Sing kae lho. Ku apik iku. Ko tengah lho. Nah, tengah iku sing dipilih kan iki. Dipilih wingi iki lho, dipilih. Lah geger iku koyo botak ngono lho, gulune brodol imbu kaya opo iki. Lho ya apik sing iku Kang, sing miser iki lho. Ku yo apik iku ceper yo ndasi gedhe awake. Terus nguasai nang sangkar iki yo dhewe nguasai. Dadeke wis ya wis kadang gelem ngepur, ya wis epul iki lho areke. Nah iki. Lho, apik iki wis to, percaya aku wis ngriwi-ngriwi isan. Nek sing mbok pilih awal kan iki. Iki botak ngono lho model mbok opo iki nek opo iki. Malah justru apian sing iki, sing ngisor kok lho. Nah iki lho. Kok lho bocok lho. Nah, kalau yang pojok iki kan botak iko. Sing mbok pilih iko wis apik kok lho. Pojok lho. Ku apik yo Kang, gedhe awake. Eh tak ngene. Iki lho. Kalau nah. Yo. Jaminan nek iku wis istimewa. Nek aku nyimpen yo nyimpen kae. Lho. Ah, gila. Cai. Gila, re. Ceper ndase yoan, jos.